Woi, pecinta rondo. Rasa banter-banter to, dirungokne wong iki lho. Dlogok jarani. Piye kabare? Kabare mawut. Tambah ganteng to? Ganteng apa? Wong kok citakane wis elek kon ganteng, ya ora iso. Wes to. Pokoke nek awakmu pacaran karo rondo, Angen-angenmu mesti bahagia. dijamin awakmu tambah ganteng, keurus, ya kuwi. Ganteng kondi, malah bundas kabeh kuwi ya. Piye? Mbok dipertimbangne to karepku. Wis tak kandhani, aku ki wis duwe bojo. Lah kon ngapakne? Aku ya wis duwe bojo. Matane tenan ya. Piye to? Disayang kok malah matak-matakne. Wong saiki kok rumangsaku nekat-nekat lho. Lah piye ra nekat ora bagian kuwi. Gak suka aku ngene iki. Wis to penak-penak. Horor. Lah rumangsamu demit apa piye kok horor iki? Terus delogok jaran. Lah ya jenenge wong bebojoane ya kudune sampean nrimo karo sifatku. Anane sifatku terakhir sik urung stabil. Aku sik urung sifatku sing sik labil-labil kaya ngene iki. Kuwi jenenge cinta, sama kudune nrimo aku apa adanya ngono lho. Dadi misalnya aku ki masak, masakanku enggak enak. Masakanku enggak seenak masakan ibumu. Ya kudune tetep leken timbangane sama sing tak masak, iya toh? Perkara donya aku gak terlalu nguber donya ning jeneng manungsa iki ya pancen butuh donya ning aku ora edan donya. Aku terima sama apa adanya ngono. Aku iki luwih seneng wong lanang nek ndedek 200.000 ning diwehne aku kabeh daripada dhuwitmu 20 juta nek sing mbok wehne aku mek 200.000. Ngono lho. Aja sampe aku ngecek ning ATM-mu, aku ngerti sama ndedek 20 juta terus aku ngecek ning ATM-mu kok galek 80.000 ya jelas aku tuku pertalite tak bakar. Lha aku goreng ndok gosong ae sing tak dong kompore kok yo ngono iki lho Mas. Ning yo piye meneh jeneng wong cinta bener nerima sikapku sing koyo ngene iki. Ya ta. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gomelan regetku mbak ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beres ana dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe. Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Dadi Ora jane kowe iki nyapa? wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Musik.